tansah pamoring sukmo si linduk moyo ngayo hinga sepi simpan telenging kalbu pambukaning warono terwen saking yep layak ping alu uyo jagat Dewa Batara ya Batara jagat Pramundita menika kados popo popo pandita nodono saking sukolimo ingkang prakto popo popo pandita dono kula ngaturaken menika sembah sungkem mugia katuro popo pandita dono. Oh lulih lulih monjot dukne dungkul ana-ana dadi alas ana-ana sedyana ngirana prabu rawuh pun-pun popo saking mriko Sukolimo prapto ana ing negari Ngamarta mriko lulus Raharjo boten wonten rubeda alangan satunggal punapa-punapa ngirana prabu lajeng puja pangestu kula mugia katurung ngirana prabu. Oh inggih popo popo panto dono sampun kula cadhong asta kekal kula kapancang wonten ing pucaya rekmo lumebar wonten ing pangkon dadosaken jimat paripe salajeng popo popo panito dono mugi dipun preyogyaken anggenipun pinarak kilanggan adoh wonten ing asal ingsun kelawan sabdanipun ngenani prabu pak menika bilang dulu gohipun pun bopo boten kirang sekecok boten langkung puloh menika ngenani prabu jatuh sipun wonten menika igatipi sipun ingge popo kadering pun popo ngaturakan wigato sipun ingge pulau ngaturakan tambah dua panokromo mawantu ponjo dateng paman Haryo Sengkuni paman Haryo Sengkuni pulau ngaturakan pambak yo panokromo mawantu ponjo paman Haryo. Oh iya tenggeran prabu rawi pun paman sesarengan kali bopo panito dono meniko wonten ing stinggil bingatroto projo yang amato meniko lulus Raharjo boten wonten rubito satu gak kunopo kunopo karena prabu selajeng ing meninggal ing kota meniko pujo pangesto kulo mugio katuro dateng ingkang sinuwun. Oh inggih paman Haryo Sengkuni sampun tampi kadhong ngasta kekalihan andadosaken rasa bombong manak kula mugi dipun prayogaken anggenipun pinarak pinarak pinalanggan ngadhep wonten ngasangipun paman Patih Haryo Sengkuni. Oh nggih sinuwun kadose wah lengguipun menika pun paman disukani kasur kados menika kasuripun Bapak dalang menika wah jangan sekecoh boten kirang menapa-menapa boten langkung inggih kula sampun lungguh luwih den sekecoh kados mekaten sinuwun. Oh inggih bapa sekawan sabdanipun bapa bapa menika paman